iki mau ana kembang rawe sing nyekar sapa? Mbak Tatin. Panyuwunan saka Pak Sigit. Oh iya. Ayo diaturake. Ayo Tin. Heeh. Olahraga pagi. Iya. Nanti wis jam 2 wis olahraga pagi. Ha iya. Cemeneng, Pak. Ha iya. Ya. Olahraga pagi. Ayo sinden nek meneng ming ngemil wae. Le ora lemu saka ngendi? Heeh. Ha iki kabeh jan bobote mundhak kabeh, Truk. Ha iya. Nang omah ora ndek gawean ming glundang-glundung. Malah ayu kae malah meteng. Oh. Oh to. Ora ndek kegiatan. Ha iya. Ya ora apa-apa, wis pirang sasi? Petang sasi nek ora karo. Oh. Engko gek kowe ya ati. Napa, Pak? Engko gek ya hamil kowe. Ya hamil napa apa ana bojo. Engko nek hamil kabeh, cuti kabeh, sunah wis entuk wayangan aku ora ndek sinden. Ming Prastiwi tok. Engko gajul-gajulan. Aja mesakake. Wong sapa ngerti nek Prastiwi ya hamil, ayo. Metune macan apa? Kok metune macan ora. Ha piye? Persinden akeh fane dhewe, sing do nang ngisor kae Prastiwi lovers. Heeh. Ya wis ben ngarang ya. Ayo Tit. Ana sing nyuwun kembang rawe. Ya. Nggih, Pak. Langsung nggih, Pak. Langsung ora. Lah napa? Nyambut gawe kok ming langsungan bawani. Ya. Ora cetil-cetil karo bawa. Lali kabeh, Pak. Apa? Lali. Sirah semono gedene iki isine apa? Kula ora tau buka Aku iki sinar si kepala besar itu otaknya besar itu berarti pikirannya cerdas. Tembang kok lali, tembang iki sandang panganmu lali. Aja kon ngapa kowe meng kon begegek nang ngono kuwi? Maksude cok ngebleng ngenten lho, Pak. Dilondrekke. Londrekke sirah ha? Heeh, ora apa-apa. Ayo bawane sak elingmu. Ya. Anu nggih, dandang gula. Dandang gula apa? Napa jeneng Semarangan? Oh ya. Dandang gula Semarangan. Heeh. Engko anggere ming tekan Ya. anggere ming tekan secang tak. Ya didoakan bentengan Semarang no. Heeh. Yo. Yogyanira kan para prajurit kang para prajurit anu terus lamun pisan sami anu ladon nena tu ing nguni caritane wah sinau iki terus nang omah heeh nek nang muni lali mboten nggih Pak ning waton muni hah waton metu Rugi. lah apa lho Rugi. Prabu sasra bahu singkoke dhewe-dhewe ing mahe
Terus. Aja mandek. Terus. Sak tisune. Napa to, Pak? Aku ndelokke Ayu le ngemplok kaya enak banget. Boyo semen kuwi ngematke tatine nembang. Ah jeleh. Jelek kon maju. Apa? Kok kon maju? Ha iki pamundutan kok. Ndi? Nya, wah malah keneng iki. Nya, atus. Piro jane? 100. Tenane. Takon Pak Sigit sing nyuwun Pak Sigit daerah kono kae sing nganggo masker kae. Ketake 200. Hah? Ketake 200. Wis sesuk ora usah melu wayangane tuh. Lah arep wayangan kapan? Oh iya ya. Tekan ngendi ya? Aran pate sowanda cari mlatra. Kok ya iso mlatrak lho. Mau iki le jarian ya kepiye? Mula tak kon rada lemu dadi ana daginge ya. Saya kuru. Awanda iki karo bapakne tuwa wanda. Aran pate suwanda. Lelabuhan nipun Kang kinelung triprakara. Kang kinelung triprakara Guna guna kaya purune kang den antepi nuhoni trau Yo. Apa ki mau kembang rawe? Nggih. Ah, kembang rawe kowe iki nek sik ngendang Denko cocok. Iya. Kalau aku rasa digawe-gawe loh Mas Denko. Hah? Yang baik ya. Apa? Yang baik. Nah ini Denko itu udah baik. Yang cok sembrono loh. Sok sembrono piye ora yo Yang- kok. Ndelang. Nang. Yo. Ini apa arep maju-maju arep joget? Hah? Tak kira meli joget loh. Maju-maju arep ngeyup. Maksudnya? Maksudnya piye? Kono iki trocah ngono. Embune. Kowe arep ngeyup, Mas? Hah? Ora. Ayo, monggo kembang rawe. Maling. Belalang kupu-kupu, siang makan nasi, kalau malam minum susu. Susu perawan, rasane enak tenan. Susu rondang, rasane rada sempo. Mundur. Sik. Tantatin ki ora tau serius e. Kok sih lah? Lah piye toh? Ayo nek maju ki maju. Oh, maju. Maju. Mundur. Kowe arep karo Neti po. Neti saiki wah. Kok aku karo Mbak Neti saiki ya? Oh, Neti saiki nganggo ngene iki buane. Kula nggih delok yen tak tel. Ayo nyentak telepon. Kula yen delok lho iki. Ayo, masa arep kalah ora. Awak kok demane-man kowe. Men metu kringete, men rada suda awake ora. Ane nek suda dadak tuku apa-apa ya. Heeh. Kula Maksud- bok kabeh. Ha iya. Ya wis ora apa-apa. Yo, monggo. Engko ora sampe. Ngapa sih? Ora apa-apa, yo. Maju saka maju. Maju, mundur.
luar biasa panjen ya. Ning jogetmu iki lho, mbok yo nganggo sing dikebarke apa piye ngono. Kebarke apa nih? Jogetmu ki pelit. Pelit. Carane wong anu ki apa jenenge ki apa? Ya pokoke pelit. Ming sithik-sithik. Ah iya. Anine awak semono joget nganggo kebar tenan. Suarane ketok-plok-plok. Nek oke rantek engko. Kuwi gek suara apa wong joget kok suarane ketok-plok-plok. Pun nggih. Ya. Matur sembah nuwun. Ayo mangkendangane dung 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 jreng. Saka kene iki suarane mabluk ngono. Bluk ki apa ora? Wah matur suwun. Ya lumayan 100. Rusi totok Lah kene. pundi? Hah? Ndi? Iki mau lho. Urung kok. Dene meneh kok. Oh. Manak lho. Kabur. Angine gedhe. Wis ora ngukup kabeh marah Intrin wis diikhlaske pancen rung rezekine. Heeh, marah ana. Po sagon sajan kowe apa 2000 gelem? Yen ana apa-apane tanggungan dhewe lho. Rasa wis. Heeh. Matur suwun ki mau apa kembang rawe. Kembang rawe. Heeh.